Lihat somakku. Aku dateng. Nanti aku bendina mbak belanjaan iya mas ya. Kau Pak Lurah karo Bu Lurah. Jajal aku tak sanding jajal. Areng direng no. Mas Gareng. Lah kok ketok kesusu arep nyandi mas? Nyuntekne mbokmu. Iya sih teko aku ngimbangi pendek. Ora mbok dek iki teko dhewe. Oh teko iya. Gila aku mana? Dikawake Empetan. oh iya. Asoy. Mau Mbak Lusita dereng nembang. Nggih monggo tujuh menang. Gareng ya Allah. Ayo ra trima to. Kandhane awake dhewe koyo gapura. Ya aku seneng-seneng urip awake dhewe iki lek koyo gapura aku munggo kono awakmu nggone kono koyo wong sater ora tau cetuk. Padahal ya ben-bengi awake dhewe iki ya ketemu. Apa meneh digawe Mas Marsudi. Nggih. Duet apa Mas? Iki di Monggo. Napa Mbak Lusita? teman-teman nggih nyumbangane teman-teman sing rame napa sing halus? Rame. Sing kula nggih, sing rame napa sing halus? Rame. Nek garenge cek yo penak anu lho sing rame. Oke. Anu dijenglane Banyuwangi. Oke, gareng sing dijengleng nggih. Wis, Jeglek. Nganggo salto apa nganggo mubur-bur? sembarang menek Sisan aku saiki iki tenanan kok. Umur tatanan sing dhuwur tenan. Coba gulung sithik. Dhuwur ora masalah. kamu. Oke. Nang sindene suruh jenenge sapa? Yo Anu sing kurang anu. Sange tanggire dereng. Oh anu sing sapa sing asing bagimu sapa sing ora tau amor? setok. Sing wajah baru gitu. Iki sing Iki lagune iki uro. Mana apa? Oh iya. Anu nami. Iki uro. Iki uro. Oh ayo dek iki. Tak joget tak joget Banyuwangi juga khasnya Jawa Timur. Nah, iki ya pinter nari ke Mbak Mutiara. Kandhane wis joget iki. Mutiara ini SMS aku kok diet tuh mama karo ayah. Tapi wis hebat nduk tariane, luar biasa talentanya luar biasa. Iki Mang asli mana? Kula Wonogiri. Oh Wonogiri, lek Mutiara asli Sutradara Ponorogo. Iya ya Dek, anu jengleng totok uwak kuwi iki kene. Oh. Aku ngerti. Ya tengah kene to. Lho lek iki caraku lek ya supok. Pimpingan sepura Mas. Iki nganggo dhuwur apa nganggo rada-rada? Kok kilo pito ya? Ya ora apa-apa, iki kita ya ora masalah nang bae. Mangga maya Penak lagi. Pripun? Oh, jenenge nom ya tetep ae cukup penak. Enak ya Mas? Penak. Cocok pas mboten? Ya, Kalian angen-angene panjenengan. Ya pas Ya, banget. masuk ya, Mas. Sik nom, ini ya sik nom. Oke, tadi pas ya Mas. Contohnya Pak Yuda ngono ya. Asal ku karo bapak-bapak sing ngersani kuwi ya. Karo kon golek sing lek karo sing nampi enak jaremu. Enak. Nah, selevel ya wis. Lho gentenan mbok tuwek. Ora no biasane ning gone mbok nang ketemu dina. Kene. Awas. Unger nerek. Sing burek. Pone rek.
kula ya ta. Jajal dibukteni ayo Mas, kuat ping pira Mas? Marah-marahan dong. Aku marana. Iya, sing rada kepenak. Ah iya. Masuk. Ya Mas. Impor rek. Yuk. Wah, durek dur. Wes, kaleng semaput. Piye to Mas, aku ora puas lho Mas. Ojo tak katakan diomongi ping 10 malah ping 20. Tak ikat kowe boyokmu. Lah, saking semangatku kok. Sing krasa lho syukur ping 5 tok liyane ora krasa lho Mas. Ora kerasa. Gak. Iya. Kita Lusina. Ayo. Coba, kita balu sita ciptakan rek. Iki ta. Heeh. Panjenengan ki duwe mbok enom karo mbok tuwek meremut wae kae lho. Iya. Lah kok Pak Lutfi. Kok elek to? Kok elek to? Aku ki yo jenggleng ping 5 to pakmu ki. Masa ngendi kok dijak. Amit-amit cocok bayi. Mas, urut dikapok-kapok nek wis Aja ngono bojoke kula limo kare piye nang lakune yo sing ngene kok masuk kowe saiki ayune kaya ngono si jendel. Mulane besok tak 85 yo wis ngene plak-plak. Ngono kuwi. Makane tapi cuma dino sekarang kuwi zamane canggih. oh, canggih. Iki ngono lho kok wedok ora sawet dilek kena dadi tuwek awake. Sing penting duwe duit. Saiki enak yo wajah ngono kae yo ditarik benang jenenge. Betul. Ya kapan kae gareng ngetren ning salon kidul kono, bojone jare ditarik benang, Nduk. Ditarik benangnya dikira seret malah mendulo matane. Lho, kula kita mek pipine kenceng, Mbok. Kae itu ora tarik benang. Ya apa? Kae ngendak. Nesu, nesu. Ora nesu kowe lho. Kono penake kaya ngene lho. Kene penake kaya ngene. Iya. Enak Lusi, iki. Pak Lusina. Iya. Lah kok blas ora muni Kok madok? Pak Lutfi. Kayak gedine kok madok. Iya Kurang bener lho, Mas. Dasar Kurang bener. mosok Dhuwur. mosok Iya, iya. mosok lan dhuwur. Biarnya Mas. Lihat makmu. Kamu datang ini mesle. Rodo sak kota nih Pak. Amit-amit coba. Buat ini kenapa? Kok iso brodol sak utange. Jenengan kene karo bojo lagi sing alus. Rasang bae bar tak jegrek tenanan awakmu sambatmu Yo koyo harus itu lagi alon-alon. Sing alus. Alon-alon. jaluke alon. Iya toh garepe. Iya. Malah kok tongkongan tok. Ora krosok. Sepinten Mas? Aku panggane nenek. Bianyu wangi.
nek barang anyar ke isih penak lho barang Mas. kelek anyar Iya. terus weton ado Betul. panggah ngangeni Onderdilnya masih sisa ya Mas. dijajal ping 3 ping 4 tetep kepenak Cocok. Loh, kok gue suwe-suwe nyedak Wah, Mas? ngebuke. Ya ora aku malah gila dhewe lho Mas. Nek tamu iki rumah sing kaya serasi-serasi. Sampe lagi ngene kok kadang midot dari nyake nyuk. Aja seneng-seneng. kaya paling ora ya kaya Pak Lurah karo Bu Lurah to. Pak Lurah. Karo Bu Lurah. Oh, cocok. Wibawane entuk ya Mas. Aja gelem, aja gelem. Lah priko? Iki ayu putih ya bojomu irep kok metu duwe anak dadi noleng. Paling ora delok paling ora kaya Pak Lurah karo Bu Lurah. Mas, ireng karo putih ora apa-apa ya Mas. Penting aku bendina mbok belanjani ya Mas ya. Kaya Pak Lurah karo Bu Bu Lurah. jajal aku tak sanding jajale. Tak jajale. Kita kono areng direng ngono. Mas Gareng. Lah kok ketoke kesusu arep nyandi Mas? Nyuntekne mbokmu. Sia-sia iki. Ya ora terus wis payah wis sak. No. Kan saiki iki mau Ngaku. loran. Ya. Sampai banget Mas Gareng. Yes, nangis malam. Ya. Tanah Indian. Bos. Mas, Aja karo ngendok. Aku tuh ngimbangi loh Mas. Lah kok ngejek karo ngejek. Lho ki betek kok aku ngimbangi mendek. Ora ombong jek iki teko dhewe. Oh iya. Gila aku mah. Dikawake Empetan. Oh iya. Tak muni wong wedok sajak iki karo garek gila ora apa-apa itu. Kok yo gemes aku. Iki didawake napa? Gelap-gelap napa gerajakan? Gerajakan lagi. Mas seduke rono, Mas Garene tenang, kita jogete titik-titikan. Oke. Seduke ning kita. Ya, Mas Garene. rasakan. Oke. Kerajaan
Ambil mana Asoy. Dereng sabar. Sir-siran ayo